Asih tonyor-tonyorna glek. Kuwi tonyor-tonyorna kaya mumbungi tak kepret nang yo. Jojol sending. Saben bengi nyawa Aja keduwuran. Panggungnya mana? Aku dhuwur banget. aku saking semangatnya. Lah iya, sing penting pas. Arep Ya. dhuwure tekan mumbul tekan kono ning tibane sing penting pas. Iya, sing Nek penting pas. meleset kan gelo aku. Tahu aku. Oh, tahu ya. Yen mamaca kok mak otok-otok-otok ana sing muni otok-otok-otok. Aku penasaran lah. Lato-lato. Oh. Sing mau iki lato-lato. Mengkaro janur kuning. Ora wani. Kok jauh gitu loh. Biasanya tuh kalau yang jengkleng tuh rada cedak. Iki carane nganggo wifi apa piye sih? Rano. Hah? Ora wani. Ora cedak-cedak. 300 musuh 10 juta. Wis. Kok beda karo Aku alhamdulillah siki full bayaran. kembang wae wetan gunung. Mandelep. Gimana? Aku pengen ngerti mak duk-duknya tadi loh. Kok nggak jadi? Aku ora paham. Mendelep. Waduh, ya aku madem dono wes ya. Iya, iya. Coba. Yo ngono. Masa aku diungguri. Ora dideleng nah. Ha. Pacitan sarwi Alah kok ya mesa ora ana rasane. Ngempos. Pos. Anu keseringan. Hah? Keseringanmu kuwe. Piye? Ajak akan tuku ya glek. Aku ora tau tumbas. Kerepen. Wong srepeten. Panas udan janjine piye mas janjine kepiye jangan sakesa jangan ora Parian boten. Parian. Ya. Men dekle latihan. Aku Ayo. Kerokan kerokan. Masuk angin apa? karo klekaran. Yo. Kayak kenak temen lah. Warga panisihan. Allah iya. Pinaringan sehat rezeki lancar rumintu karaharjan. Amin.
Yo. Tas kowe. Pring garing. Bringgaring. Cagak radio. Biasa. Randa gering. Ora tahu madang. Wong, iki piye? Loh, Randa gering. ya kok bener. Gak tau mah. Kicak bringgaring. Iya. Jagak radio. Iyo. Nah, sebelah kene mau. Apa mau? Pring garing cagak Radio. radio. Randa gering. Randa gering. Ora tahu. Ora tahu. Madang. Mangan yo. Apa? Lah, kok bener? itu? Iya. Randa gering ora tahu madang ya gering. Madang iyo. Iya, madang. Ada iyonya. Oh iya. Ana yone. Ada iyone. Dadi sukun mulane pas. Nah, ngono. Oh, Madang iyo. Jal maning. Coba maning, Bringgaring. coba maning. Iya. Cagak radio. Iya. Awas. Tambah jengking, tambah TV, tambah kulkas, kipas angin, AC, motor. Kayane dudu kuwi kayane. Oh, Tambah apa tadi? tambah jengking. Tambah jengking, tambah jero. Kowe. Ada ionya, Kayak kue ya? kayak Tambah kue. Tambah Lah kok jengking, kepengen tuku kulkas TV basane. tambah jero. Tambah jero apa ya? Apa kuwi? Apa sih? Apa Wong tandur. Oh, wong tandur. Nek jengking saya jero. Aduh aja jengking-jengking. Aduh keri yakin ya Allah. Udah, ini ada yang mau parian lagi. Oh enggak, Nggak. enggak aja ya. Panas udan panas lengaleng seping gunung. Ayo. As, Iya. as, as. Aduh cincin keduren. As. Tatokan. Iya. Salto. Ya tak tambahi. Ora wani, arep salto ora wani. Melas nang panggungnya ambles mana. Ana Mbak Elisa jan sluntrut dewakan. KO. Lunyu ki ana. Kejadi. Buku pelarak maning. Ora sida Aku wis mledosna panggung pira bae. ngeletak barang. Oh. Nadyan wadon sarta Inum
ngendi masih muda. Lho ngene iki lho. Bawa iki rombengan nom kabeh iki. Rombenganmu. Rombengan lah. Rombongan. Oh, rombongan. Nah. Kira rombengan. Kamu masih enom kan? Saya masih enom. Oh ya, Nyong ngasih nom lah. Hah? Ngasih nom. Terus cik bujang. Itulah, Masih bujang. Ah. Sama. Piye, saiki? Iya, saiki. Jangan sampai, jangan sampai. Alah. Sindanku be. Aja kuwe ora terima temen. Jenengan gelem. Ora terima temen Karo dekle sindanku wis emoh-emoh. Jane sing meri ki dalang. Soale ra iso ndemek, mung iso ndemek Depok. Ben ada di dagelan, iso nyanding bintang tamu. Ah, iya. Main temen yang Aku ngusel-ngusel. jelas aku no. Sampean kan urung tahu iki, Mbok. Bulane dadi MC iso. Nah, iso ngene-ngene. Iso ngene-ngene iso gotong penyanyi no. Lah, makane aja bangga banget. Bocah gemblung. Baksone semuntek. Hae baksomu. Baksomu loro kuwi kecer. Baksone dekle loro kacar-kacar. Kecer-kecer. Sanglir. Iya, baksonya tiba. Sekar bisa nyaman genang desa ganti raja Kalau tanya Indonesia. Cuman
sampun katuraken Mas Togok. Suwun, Nggih. Mbak Isa. Masih muda dan powerful, multi talenta, luar biasa sekali. Senajan to kok luar Jawa.